Sahur, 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 Kaget. Wih. Pada kaget aku rek. Rip sik sumpek ae lho. Lah iya. Aku udah gak sumpek. Lah kon sumpek perkara pemaneng wedok kan wis mari. Iya. Mudik wis mari. Weekend mari. Weekend wis mari. Saiki sumpekmu perkara apa? Iki wayahe kurang dan nyari. Gawe? Ngene yo. Beli baju baru buat hari raya kan. Wis gede kok sing tuku klambi. Lambi lawas. Bolong-bolong ya, Po. Iya. Ya nek iku lah mau simpen, Pak. Ya kan di gua emang ada gua biasa. Sugih arek iki. Pondok lambi anyar itu. Brek. Peret. Pret. Peret apa pelayet? Brek. Kayak wong londo kon iki. Beli Pret ben opo? Kebanggaan. Ben Ini pamer-pamer lo. kebanggaan itu Persebaya. Ya Loh. Covid. Wong Medan ngomong Persebaya, lawan nasi mantap. Teman. Penjilat toh, Mbak penjilat. PSMS Persebaya teman. Ya macam-macam ono nek wong Medan ya kebangan PSMS, wong Malang ya Arema, wong Jakarta ya Persija, Iya. kan ya kebangan masing-masing. Ya tapi lenga lambi anyar, enggak kebanggaan. Lenga lambi lawas, ngaku nyung. Oh, masuk. Isin. Lenga lambi anyar ini. Loh kok Kok podo? Kok bodoh? Lah kok podo? sablonannya nang guri soalnya. Wah. Kono seneng pamer nih, berarti Rip. Ya aja seneng pamer ngono. Arek iki lho poso gak ngerubah blas. Lah iya. Poso itu tujuane ngapikno ati. Lah. Malah seneng pamer. Bener. Yang berubah. Apa itu? Rubah-rubah. Gak paham aku. Gak paham aku. Tapi kan beli baju baru tuh nggak harus pas hari raya. Nah. Berarti pas kapan nih bener tuh? Pas hari. Ya pas duwe rezeki. Rezeki kono pasti yo. Rezeki. Nah, terus sumpekmu perkara apa? Nah aku pengen tuku gambar yoyonya. Heeh. Tapi enggak ada model sing apik ya. Oh, perkara style arek iki paling pinter tuh. Ah. Klambine werna ya. Style ku bet loro goblok. Ora klambi lah. Iki apa? Tapi nggak Api cuk. Golek. Kelambi Oh, no, lagi. enggak gambar pengen di sini. Enggak, klambiku wis entek. Wah. Bojoku urung Pak. Coba kasih tahu Arif Ya nih, sing style sing style untuk lebaran itu gimana? Oh. Iki nek Yang pertama kon memang style itu tujuan pertama. Heeh. Golek remote. Kok disetel. Disetel. Kayak ono saran sing genah to. Nah, woi, apa itu? Iki. teko sepatu. Oh, sepatu. Oh, dari sepatu dulu. Ini Sepatu Rio. kalau lebaran warna hitam kayaknya. Sepatu apa? Sepatu boot. Oh, Apa sepatu Dora? Sepatu ya nek apa sepatu kuda? Nek cocok. Alah. Cocokmu boot, Rip. Karena Boot. Karena mata kaki iki lho. Iku wedine kon keculek nek sakmene. Iya lah. Nek buti malah ndukure. Oh iya lah. Iya. Tambah kaget tuh nih. Oh, boot kan dia. Kesel gara-gara. Kaget tuh. melaku ketegangan. Ya sepatu berarti sing iki cat biasa ya semene. Ah. Kaget kapan? Alah. sepatu cats. Ketek. Meong. Sepatu kucing malah. Trono. Celana sing usum saiki ya Cina saka Jogger pen. pensi, jogger pen. Pensil sing 20. Ngocok kecerengen. Angel dihapus. Tapi kalau cuci komputer, Pak. Iya, bisa. Oh, berarti ada Cino ya? Cinos. Cinos. Pakai es, jangan pakai es. Jeans. Ya. Jeans. Yang enggak pakai es, Cino es. Ya kan Dingin apa? ya? Kan bisa. Oh Nggak pakai es. iya. Ya anget ya nggak pakai Ini es. celana pensil. Celana pensil masuk. Cocok. Lambi. Kelambi. Kon terserah kon seleramu ya apa kaos, jas, apa kaki. Kok kaos? Kok kaos kaki? Lagu Indomie. Kok iso? Indomie. Seleraku. Maksudnya selera itu selera pakaian, Ri. Kok Ngene. seleraku?
jerone kaos, njaba kayak outer. Oh, anu. Nek kayak outlet. Oh, outer lah. Ah, outer. Iku iso blazer, iso jas. Atau Ngono simpel. baju koko juga masuk sih kayaknya. Iya iki Koko yo. sopo? Alah. Alah, baju Koko Erwin, koko Erwin sih. baju koko itu baju muslim. Oh muslim ya. Kira muslim siapa? Oh ngene ae, Pak. Iki kan teko Madura kan. Hmm. Kelambi sing cocok wong Madura iku jeret-jeret. Warna? Ireng putih. Kok Merah iso putih. abang putih? Oh, abang putih. Ireng putih, mbok pikir Penjara itu. Lho iki wong Madura sing seneng Juve mosok oleh ireng putih. Oh iya. Tapi ireng putih gak ngene, Juve ku ngene, ireng putih ngene. Kan sih. Ya wis kaos marun kayak outer. Ngono iki ya. Blazer apa blazer terserah kan. Iki lho aku. Kedelok. Nek kepengen luwih kedelok kayak ono lampu. Murah. Lampu rating 6. Ini mau kudu memposisikan di sakmono tinggi badanmu. Boleh artis sing sakmono. Pakaiannya dicontoh. Koyok to. Wingi misalnya aku 170. Heeh. Aku tak contoh kabeh aku ingin gawe anu kemben aku nyontoh Luna Maya. Iya, nyontok sing padha lanange. Iya, Wah, itu dicontoh kono wis pelak-pelak public figure ae. Public figur. Wis tak aku tak tuku saiki. Ngene mending awak dhewe ngancani iki ae engko diterang TP apa nang Royal. Ya saiki ada apa? Durung buka. Kan Kan masa kurang buka edisi Ramadan. Kan masih subuh. Engko jam 10, Bos. Iya, ada yang buka wong dhisik ae. Langsung aja juga nang daerah Royal. Lah masih Royal kok buka gak karena dibuka. Lah buka satpam mah. Dengan satpamnya turu, betul sahur. Satpam turu ya kemalingan kabeh. Kakak turu. Turu bangun di sahur. Iya, wis buka sahur sih sing penting masalah kelambi diurusi meneh ben iso dikancani ubet. Bisa. Bareng-bareng kok aku tok. Baju pakaian. Iya, bojoku kurung mau bang. Ayo. Iya lah tuh.